Ora sampean koiringan tak mat-matke kok wetengmu jebling ngono kok meteng kok piye. Niku Hesta niku lho Mas sing marahi. Sapa? Hesta niku. Hastai sing ndi? Sing nyaran nomor 3 king kulon niku lho Mas. Apa ya doyan karo sampean? Pas mendem. Oh, ya gore njere anggar wis mendem mesti anu Indira di Indira mesti itu padha siki aku. Lah trimo Dek Titis, Dek Galuh, Dek Yopi kan mboten kanggo. Gak kanggo. Pamor tetep menang Bu Besti. Ya, Bu Besti. Nah, ya. Rukun lima niku sahadate kang angka siji Suara wedok iso coba suara lanang iso apa ora? Jajal. Mbok sesuk mawon. Dek sesuk piye to? Aku pengen saiki kok. Kang angka loro salat. Wih. Ya iso ya. Iku nglokor tok. Rada pekewet kula Mas. Ganti wedok. Dene kang telu. Ora suaramu kok iso lanang wedok ngono enek teknike ngene. Ada to Mas. Teknike piye ngene? Menawi swara kakung menika kula anu napa begagak. Heeh. Nek swara putri oleh kempit. Dikembek kok nek mletros piye nggonmu? Aman. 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 Kok elastis Dikempit. Ramadan nindake poso. Ya wah kemayune. Lho, lah jarene Mbak Gajah, itu apa ora? Mbak Gajah. Kalau diterke Pak Yani lho. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nyapa to, Mas? Rukun Islam sampurna. Ya. Pepeling didadoske, ya ta. Tak kuntak. Ya. Subuh luhur lan asar salat sayete ngedohi tindak munkar maghrib lan isya cakepe brayogane ditambah salat